Ibnu IPPNU adalah organisasi yang di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Sing Nahdlatul Ulama kuwi di bawah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sing Ahlussunnah wal Jamaah kuwi otomatis jeneng Ahlussunnah wal Jamaah kuwi agamane Islam. Gelem ra gelem sampean sing nggo seragam ijo-ijo ngono kuwi utawa doreng-doreng sampean nggawa gendera agama Islam. Rasane lara nek ana cah-cah Ibnu di walah melu Ibnunan ra kanggo gawe. Nanti ono sing nyun sewu nggih, wong tua menging melu Ibnunan, rasa melu Ibnunan. Wong acara bengi-bengi lanang wedok dadi siji. Mending dadi siji nang Ibnu IPPNU daripada dadi siji nang nonton dangdut dan jadilan. Ojo, wong sepuh-sepuh jangan berpikiran ngeten niku lah. Ora adil jenenge. Nglarang-larang anake kumpul cah padha-padha sak brayak, sak baraan. Ning ora ndelok iki nggone nanggon apa? Jelas kula wani menjamin di Ibnu IPPNU itu aman, ora ana istilah ngene-ngenean. Walaupun dalam Ibnu IPPNU masih ana bocah sing ya cok seneng ngene, cok seneng cah enom lho ya. Menjenengan mesti hafal nih kula rewae nggih. Muhammadun nabiuna Muhammadun syafi'una Muhammadun kanan kiri kanan Muhammadun syafi'una yo bareng-bareng Muhammadun nabiuna Muhammadun syafi'una. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la nabiyya ba'dah. Yang terhormat beliau Al-Habib Alfi Al-Atos, yang terhormat beliau Bapak Kiai Syarif Hidayat, Bapak Kiai Hamam Budiono, Bapak Kiai Adnan, dalah sedaya para Bapak Kiai yang tidak bisa kita sebut asma karim satu persatu. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Ngagoretno, yang terhormat kepada semua sesepuh bini sepuh dari jajaran pengurus ranting Nahdlatul Ulama Suryatan Watan Fidiatan, dumateng pengurus muslimat, pengurus fatayat, pengurus ansor, tidak lupa kepada semua pengurus Ibnu IPPNU Desa Ngagoretno yang malam ini telah berhasil mengadakan acara yang sangat-sangat istimewa. Semoga mendapat berkah dari acara pada malam hari ini. Tidak lupa kepada semua hadirin hadirat kakung semono putri ingkang tansah kita hormati, telah kita banggakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi nikmat kesehatan, hidayah, inayah kepada kita semua sehingga kita semua dapat berkumpul bersama di majlis yang istimewa ini tanpa ada halangan suatu apapun. Maka marilah rasa syukur kita haturkan, kita ikrarkan bersama-sama dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawat adalah salam pun Allah mugia tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin.
Niki redene wekdal sampun menjelang pagi nggih. Mboten sah dawa-dawa nggih. Intinipun dalem teng mriki minangkani kasuwun ular-ular sekedhik ngoten nggih. Bagaimana intinya pada malam hari ini kita semua menjadi saksi bahwasanya acara demi acara dari awal tadi pagi sampai malam hari ini adalah hajat besar, terutama hajatnya Ibnu IPPNU dalam rangka memperingati harlah ke berapa? 70. Ini adalah wujud bahwasanya betapa pentingnya Nahdlatul Ulama. Sing cah paling cilik Ibnu bisa nggawe acara sak kaya ngene padahal ranting loh guys. Istimewa sekali untuk Ibnu IPPNU Agroretno. Terima kasih untuk semua yang ikut serta memeriahkan dan ikut serta mensukseskan acara pada hari ini. Para hadirin hadirat, Ibnu adalah salah satu dari Banom NU. Maka kewajiban kita semua sebagai orang sing ngakune Nahdien, mau tidak mau dan wajib mengakui bahwasanya Ibnu IPPNU itu harus terus hidup dan terus berkembang. Karena apa? Salah satu dari ciri-ciri di suatu daerah, kalau NU-nya maju, otomatis kita bisa lihat di situ ada Ibnu IPPNU atau tidak. Lek nang kono NU-ne Banome urip, nanging kok Ibnu IPPNU-ne melihat, niku berarti belum berhasil. Maka di Ngargoretno alhamdulillah sampai malam ini, sampai detik ini Ibnu IPPNU Ngargoretno masih jaya. Walaupun ya kadang kalanya melihat aja saya, kadang melihat itu memang fase-fase di organisasi seperti itu. Makanya kita perlu amunisi seperti ini. Insya Allah kemarin bulan-bulan kemarin do meletre disuntik nganggo acara khusus malam ini, disuntik karo bibe didongakne dijapu-japu muga-muga cah Ibnu IPPNU Agroretno sing maune do melihat dadi semangat, sing keluargane utawa kabeh kerabate dhewe gek do lara awake, gek do ana penyakitan susah, muga-muga dengan berkat sholawat malam hari ini sing gerah paring ana sehat, sing gek utange akeh ndang-ndang kasulutangan, sing gek susah dan dilangi susahe juk anane mung seneng karo seneng, sing urung ndek jodoh muga-muga endal ketemu jodone, sing wis ndek jodoh wis rabi durung gadah keturunan enggal paring ana keturunan, dodol-dodol ngeten niku muga-muga panang laris. Ngargoretno khususnya berkah sholawat bengi iki muga-muga paring ana aman, makmur, nyumambrah marang kiwa tengene. Amin Allahumma amin. Para hadirin hadirat, NU adalah salah satu organisasi yang di situ yang tidak terasa ternyata juga bermanfaat bagi kita semua. Contoh kecil di acara ngeten niku, kadang kula pribadi pernah mendengar desas-desus bahwasanya olah melu Ibnu, melu Ansor iki ben apa to? Oleh apa to? Ndak oleh men oleh Allah ora girik rono rene enggane arek pakani seragam ijo apa? Ora girik rono rene arek pakani seragam doreng apa? Ora girik rono rene arek oleh apa to janjan? Mending kerja, mending sekolah. Tapi kita lihat kenyataan yang ada. Rata-rata cah Ibnu IPPNU niku di sekolah mboten cah. Sekolah ndara sampean. Ono sing ngarani, wah anake kula sibuk sekolah juk mboten sempat itu organisasi. Ketika kita perbandingan, lho kae cah sekolah kabeh yo isih kuteke isih kuat melu organisasi. Berarti alasan itu tidak masuk akal. Wah anake kula pun sibuk kegiatan sekolah gini. Mereka juga sekolah, kenyataan ya organisasi masih jalan, iso nggawe acara kaya ngene iki.
Di sisi lain, ketika kita ikut organisasi, niki karang nang Ibnu, kula intine nang Ibnu kali Ibnu nggih. Saya mau mengkampanyekan Ibnu, iki kampanye Pilpres, Pileg wis liwat. Saiki giliran dhewe sing rumoso wis ikut ngopeni NU nang desa ngen dhewe wajib untuk mengkampanyekan Ibnu IPPNU. Karena Ibnu IPPNU adalah sebagai tolak ukur generasi penerus kita. Maka alhamdulillah iki persediaan kader-kader NU nang Goretno wis akeh. Aman iki Mbah Sarip. Man, kiri pun nombok ya Mas Anas. Malah watuk-watuk. Semoga kita menjadi contoh bagi ranting-ranting lain bahwasanya ternyata Ngagoretno Ibnu IPPNU maju gitu. Di sisi lain kita melihat perkembangan nenggon perekonomian, nenggon wisata dan sebagainya. Di situ sudah ada tugas masing-masing. Kita sebagai kader NU, khususnya kader Ibnu IPPNU, fokuslah dalam visi kita, misi kita. Ibnu IPPNU adalah organisasi yang di bawah naungan Nahdlatul Ulama, sing Nahdlatul Ulama kui di bawah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, sing Ahlussunnah wal Jamaah kui otomatis jeneng Ahlussunnah wal Jamaah kui agamane Islam. Gelem ra gelem sampean sing nggo seragam ijo-ijo ngono kuwi utawa doreng-doreng sampean nggawa gendera agama Islam. Makane ganggo belajar awak dhewe, dhewe nganggo seragam ngene iki gawe pitutur awak dhewe, aku yo liarani aku ke wong NU, otomatis yo latihan ngibadahi sing temenanan. Ngaten. Halo? Iki lanjut selawatan mboten? Yo aku wis mohon. Ya wis. Nggih, bar 5 menit. Bar iki nyanyi kalau kula hore-hore siap? Oke, ning sik. Iki ndak ragu gugur kewajibane. Intinya kula namung badhe maringi support kagem rencang-rencang rekan-rekan kita Ibnu IPPNU. Dalam momen ini pastilah besok kalian akan ada wah iki arek gawe acara iki mesti ono problem kecil entah itu besar toh. Itu adalah sebagai ujian kita. Dari acara dari tadi pagi sampai malam ini mau ujiannya gede berak. Tapi le ujian kuwi mesti ono akhir ujian. Hasilnya pada malam hari ini, endingnya pada malam hari ini, dari awal hingga akhir ket mau jalan sehat, wis nyenengke wong. Jenengan leh ganjaran lho, tenan yakin. Takok. Jenengan wis nyenengke wong ra ketok mau sing kupone zong ya ora wis seneng, wis do gelem mlaku wis sehat. Mau nang kene iki ra ono wong susah lho, Bro. Makanya sampun ojo cilik ati lek dunake Allah Ibnunan ora oleh apa-apa. Lah nangon lagune kan wis lagu Ibnu ngerti toh? Apa lagune kan? Aku lali mau njuk selak bengi selak ngantuk mau yo udanan nonton jadlan ya. Tak perlu kau bertanya apa yang kau dapat, tapi bertanyalah apa yang bisa kau berikan. Agama dan juga semua yang ku punya akan selalu ada dalam jiwa untuk jiwa dan ragaku, untuk Ibnu IPPNU. Wes cukup. Jenengan kudu bangga nggih. Di saat kanca-kancane sampean sing urung Ibnu, anane mung ndelok sampean ledo upah blas lu tau nyenengke boro-boro nyenengke wong tuane, sampean iso nyenengke wong sak Ngagoretno. Makane sampean aja cilik ati durake Allah iki guru-guru napa melu Ibnu barang oleh apa. Wes sampean rasah dirungokke kuwi. Sampean oleh ganjaran, sampean oleh pengalaman hidup di masyarakat. Liyane anane ming do mikir matematika IPA, sampean wis iso mudeng sosial. Mudeng ora? Kudu semangat.
rasane lara nek ana cah-cah Ibnu di walah melu Ibnunan ra kanggo gawe iki. Nanti ana sing nyun sewu nggih, wong tua menging melu Ibnunan, rasa melu Ibnunan. Wong acara bengi-bengi lan wedok dadi siji. Mending dadi siji nang Ibnu IPPNU dalam bahasa daripada dadi siji nang nonton dangdut dan jadilan. Ojo wong-wong sepo-sepo jangan berpikiran ngeten niku lah. Ora adil jenenge. Nglarang-larang anake kumpul cah padha-padha sak brayak sak baraan ning ora ndelok iki nggone nang nggon apa. Jelas kula wani menjamin di Ibnu IPPNU itu aman, ora ana istilah ngene-ngenean. Walaupun dalam Ibnu IPPNU masih ana bocah sing ya cok seneng ngene, cok seneng cah enom loh ya. Makanya dalam tiga prinsip Ibnu IPPNU apa lho ora? 1. Belajar. 2. Berjuang. 3. Bertakwa. Lah takwa nang terakhir dhewe kok. Dhewe sampean rasah muluk-muluk, aku pengen cedhak karo Gusti Allah rasah muluk-muluk riyen. Bagaimana kita belajar untuk mengenal Gusti Allah? Otomatis kita harus mengenal Kanjeng Nabi. Bagaimana kita mau mengenal Kanjeng Nabi? Kepiye toh? Otomatis kita mengenal guru-guru kita, para wali, para aulia, para syuhada. Dhewe urung menangi ya, auliae Mbah Wali Songo dhewe urung menangi. Ya ana ngusor-ngisore ya kuwi para alim ulama, para habaib. Lah dhewe kenal cedhek wae. Lho termasuk paling cedhek to karo cucune Kanjeng Nabi. Bejo to? Engko foto aku rasa harum piye Mas Teh. Termasuk kita istimewa pada malam hari ini dewe kerawan salah satu dari cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dewe ndonga pas rokal ngene pas rokal sampean kudu yakin mboten lek makeh Kanjeng Nabi rawuh, yakin mboten lek Kanjeng Nabi makeh rawuh, yakin kita yakinkan, kita tancapkan di sini. Sopo wae ora pandang kuwi ahli ibadah, ora pandang kuwi gek ora ndek wudu, ora pandang kuwi isih ahli maksiat, ning selagine pas rokal njaluk berkah Kanjeng Nabi, njaluk berkah selawatan, insyaallah muga-muga ana hidayah temurun ana ing bengi iki. Sing isih seneng maksiat, hidayah Gusti Allah medhun lantaran syafaat Kanjeng Nabi dadi ora patek maksiat. Ya sendiri kok tukang donga sing pakem lah. Syukur-syukur nangis ya. Ya. Kayak IPP neng kuwi muga-muga sesuk oleh ujian-ujian lulus ngono lho. Amin. Dadi bocah sing sukses. Ya, udah ya. Oke. Bon, sing terakhir niki pun meh jam 12. Lagu-lagu. Jam 1 rampung. Dibaiki. Oke, lanjut nggih. Lanjut selawatan nggih. Makanya dhewe rasa istilati. Walah, ono kan misalnya kan pernah ada. Lah kurang gawean. Saya pernah membaca apa tulisan di walah kurang gawean. Mosok rono nggo gendera gede-gede kurang gawean, kurang gawean. Jenengan isin mboten? Cilati mboten? Dhewe aja gelem dibanding-bandingke karo ngene lho, istimewane selawat ngasih ngalahke horke konser biyen. Di tahun ini istimewa sekali di Magelang, di Indonesia, selawat ngasih nyisihke horke konser dangdut, konser band. Alhamdulillah. Makanya sampean cah bendera-bendera laskar selawat rasah cilati aja gelem dibanding-bandingi kono, nggih. Seneng maulidan nggih? Selalu tanamkan rasa cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid ini kok di bid'ah-bid'ahkan, salah-salahkan kok itu saja. Kau katakan aku tidak berilmu, ya sepuasmu menuduh itu. Ku berharap kalian mengerti di hati kami semuanya.
hanya baginda Nabi. Bareng-bareng mangke nyanyi ya. Kalau ya beb nyuwun sewu kula rada horeg-horeg ya. 1 2 3 yo trantang tang. Yo. Apa kuwi? Teh. Reggae Mas. Regenan nggih. Goyang nggih. Dewe lek ngrawuh Kanjeng Nabi aja ngasih raine susah. Kanjeng Nabi mboten remen. Dewe umat Kanjeng kudu seneng walaupun kita sedang susah. Ayo. 1 2 3. Karena beda kok dibedakan. Sesama saudara saling salahkan. Kami umat berharap syafaat, tak lebih dari itu. Karena bilang aku tak ngerti cinta Nabi seperti itu. Ras semangat toh doang. Meski sering kali dijelaskan, tetap tak ada artinya. Semuanya maulid ini kok dibid'ah-bid'ahkan. Salah-salahkah kok itu saja? Kau katakan aku tidak berilmu. Ya semua apa? Iki di live ya aku ayo sing subscribe wis sithik. Mon, iki intermezzo nggih. Asline saged ning ben jenengan donggu yu aja ngasih dhewe susah. Mon nggih. Kula nyanyi oleh berat. Menjenengan mesti hafal nih kula rewae nggih. Muhammadun Nabiuna. Muhammadun Syafi'una. Muhammadun kanan kiri kanan. Muhammadun Syafi'una. Yo bareng-bareng. Muhammadun Nabiuna. Muhammadun Syafi'una. Muhammadun Nabiuna. Muhammadun Syafi'una. Ayo angkat tangan semua, lambaikan tangan bersama, bersolawat kepadanya Nabi Muhammad yang mulia. Angkat tangan semua, lambaikan tangan bersama, bersolawat kepadanya Nabi Muhammad yang mulia. Muhammadun Nabiuna. Muhammadun Syafi'una. Muhammadun Nabiuna. Muhammadun Syafi'una. Ini syair gembira, ini syair bahagia, senandung para pecinta Nabi Muhammad yang mulia. Ini syair gembira, ini syair bahagia, senandung para pecinta Nabi Muhammad yang mulia. Shallu ala Nabi Muhammad. Muhammadun Nabiuna.
sebo mengko sore kanggo sebo mengko sore alah mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sora sallu alaihi salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah bocah angon penekno limbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo sebo mengko sore limbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo baso totot ira kumiter bedha ing pinggir tondo mana trumatono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sora sallu alaihi ya sora sallu sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura sallu alaihi ya sura sallu Sallu ala Nabi Muhammad. Ingkang terakhir kula pengen mengajak jenengan sedaya semangkeh bareng-bareng berdoa. Khususnya kita doakan negara kita, negara tercinta Republik Indonesia. Semoga di zaman sekarang memang kondisi sudah tidak menentu, maka kita doakan yang terbaik untuk negara kita, negara Republik Indonesia. Dan pesan saya untuk rekan-rekan kita Ibnu PPNU, tetap semangat walaupun kita banyak rintangan untuk menggapai cita-cita, tapi tetap kudu semangat nggih. Mohon saking kula mobile anggenipun kawula matur kathah klintak-klintipun nyuwun agung pangapunten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.